Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabihi nasta'inuhu ala umuruddin wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kunjuk dumateng piyambakipun para pepundhen sepuh, bini sepuh, aji sepuh kang saduhu. Anggung pangastuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang kinabekten. Kunjuk dumateng piyambakipun para alim, para ulama ingkang saduhu luhuring budi. Kunjuk dumateng piyambakipun Bapak Kurdi sekalian Ibu Budi Lestari ingkang saduhu kinurmatan. Ugi kunjuk dumateng piyambakipun Bapak Sunardi ingkang tansah kala bekteni. Hamid pasang Kalimantabe ila-ila dina sinabetna ing Wiladuni linepatna ing Tulak Sari dumawa ing Tawang Towang. Mugi tinebehna saking siku dendaning Gusti. Kawula nuwun mugi wonten keparengipun kawula mambeng sawetawis sumala atur gempil kamardikan panjenengan sedaya rikalanipun nembe sekeca wawan pangandikan. Nun inggih mboten nami cumantaka kawula jejer wonten ngarsa panjenengan sedaya anamung karana kawula piniji minangka sulih sarira saha talanging basa saking piyambakipun Bapak Widodo sekalian garwa Ibu Saryanti. Kinen hangaturaken menggah menapa ing dados wigato sing gatining sedya dene kepareng marak sowan wonten ngarsanipun Bapak Kurdi sekalian garwa. Anamung boten katalumpen minangka purwakaning atur. Kalangkung rumiyin sumangga kala dherekaken ngujukaken puji dalasan syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nun inggih karana sih wilasa saha berkah ingkang tansah rumentah ingkang kaparingaken dhateng kita sedaya ingkang arupi kesarasan kawilujengan saha karahayun sehingga wonten ing siang kalenggahan menika kita sedaya tansah saged makempal nyawiji wonten pidalem mriki kanthi manggih rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Ugi boten kesupen salam sholawat kunjuk nambah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kalebet dumateng golonganipun tiang-tiang ingkang pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Yanipun Bapak Sunardi ingkang tansah kula hormati minangka sulih sarya saking yanipun Bapak Kurdi sekalian garwa ingkang sepisan Bapak Widodo sekalian garwa ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kurdi sekalian garwa gudrah kula wangsa kanthi wasilah atur kawilujengan saha karahayun mugi tansah cinaket kasarira panjenenganipun Bapak Kurdi sekalian garwa gudrah kula wangsa. Atur ingkang salajengipun menggah menapa ingkang dados wigato sing gatining sedya dene Bapak Widodo sekalian garwa ginarubyuk kula wangsa kepareng marak sowan wonten ngasanipun Bapak Kurdi sekalian garwa. Nun inggih nyambet dhateng pirembakan ingkang sampun kawuri pilih Bapak Kurdi kalian Bapak Widodo kepareng badhe hangraketaken daging apisah balung arenggang kanthi mangun bebesanan. Awit saking menika
wonten ngari kalenggahan ingkang sampun katemtokaken menika Bapa Widodo sekalian garwa kepareng hamasrahaken Sekar Cepaka Mulya Sasele putra jalunipun ingkang asesilih anak Mas Bagus Wawan Eko Nugroho. Mugi kadhaupna saha kapanggihna kalian kenya putri saking penyanipun Bapa Kurdi sekalian Ibu Puji Lestari ingkang asesilih Roro Ayu Dita Lestariani. Awit saking menika sembah malih putra jalu saking penyanipun Bapa Widodo kasuwun kapanggihna saha kadhaupna wonten ing ari kalenggahan menika kanthi manut dhateng tata cara adat ingkang sampun lumampah. Wondene maraksuanipun Bapa Widodo namung kinantenan syarat sarana apalakrama ingkang katur dumateng panjenenganipun Bapa Kurdi sekalian garwa ingkang sepisan ingkang angka setunggal sanggan saha majemuk ingkang angka kalih Redana Arta ingkang sampun binunteling dlanjang seta ingkang kasebat urun serakah kawula boten mangertosi cacahipun ingkang angka 3 ageman jangkep kangge putra pinanganten putri lajeng ingkang sekawan tali asih saking keluarga pangombyong saking Silogiri ingkang angka gangsal seksi saha tata negara. Saestu sedaya kala wau katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Kurdi ing pangajap. Mugi-mugi dadosa sarana rumaketipun anggenipun badhe mangun bebisanan ing antawisipun Bapa Widodo kalian Bapa Kurdi gutrah kula wangsa. Lan ugi ngraketaken anggenipun sami kekadangan ing antawisipun keluarga saking Colomadu kalian keluarga saking Silogiri. Atur ingkang saklajengipun hamba bilih mangke sampun sauntawis putra pinanganten sarimbit cumandha wonten ing pidalem mriki. Mugi wonten keparengipun mangke kasuwun kakirapaken utawi kasowanaken wonten dalem Silogiri benjang dinten Selasa Pahing kirang langkung tabuh 9 injing. Sesambetan Bapa Sri Widodo boten ngawontenaken pahargyan pramila kasuwun mangke ingkang kepareng nderekaken mugi ya mangke Keng Rama lan ibunipun kemawon. Atur ingkang salajengipun hamba bilih anggen kula maraksuwan wonten ngasanipun Bapa Kurdi ing sang kalenggahan menika wonten kekiranganipun samukawis wonten kirangipun Suba Sita kirangipun tata krama mawantu-wantu lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Atur ing salajengipun hamba bilih mangke sampun dungkap paripurna menggah pahargyan wonten ing sang kalenggahan menika wonten keparengipun Bapa Widodo sekalian garwa gutrah kula wangsa nyuwun pamit lengser saking ngarsanipun Bapa Kurdi sekalian garwa wangsul dhateng griya Silogiri kanthi panyuwun donga pamuji. Mugi-mugi lampah kawula sak rombongan tansah nir ing sambigala manggih rahayu basuki sak margi-margi. Apabila namung mekaten ingkang saged kawula taraken minangka sulih sarira saha talangi basa saking panjenenganipun Bapa Sri Widodo sekalian garwa
saking kalau pribadi yang mbok pilih anggen kalau matur wonten ngaso panjenengan sedaya wonten kekiranganipun samukawis dilabet cubluking pangertosan kirang seserpan satemah gonyak ganyu anggen kalau matur mawantu-wantu kawula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami puput pepuntaning adur waduk gajah mungkur tlatah Wonogiri wonten keladuking atur mugi diagung ing pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.